Nek dhuwur cepon. Ya apa kayak? Lamun ini lapo murung malah kayak. Mau cari ber. Rewang kok. Aja ngomong. Lu kan apa bu kok murung wajahmu? Ini lho Pak, tak ceritani. Ya Lah apa? kan aku mau kan rewang ning tangga kono to. Lah iku ki wong akeh. Hmm. Lah masane kan akeh, ha. Iya. Lah aku ki ndungu. Hmm. Lah aku mau diundang karo sing duwe hajat, dijak ngomong. Iya. Kan? Lah sing rewang-rewang dan lain-lainnya ki ngertine iku ki aku ki pasang wajah melas ning ngene sing tak rewangi iku ben dikira aku entuk jajane sing akeh. Padahal kan emang raiku ki wajah-wajah ngene ki ket bae. Lah wong amit kirani wong macam melas dan lah. Yang penting kan kowe entuk rezeki panganan akeh. Lah yo, masa rezeki yo mek tak tolak. Tapi yo rada mbek ngece yo, Pak yo. Masa ngonekke aku kok wajah melas. Lah wis ngono iki ora usah dipikirno marai loro pikir. Yo. Wis dinikmati wae urip pisan iki ora usah ge mumet. Kok ketemu wonge engko nek iso bales yo ganti wajah melas padha ae. Ya wis Pak, mek do ngarani wajah melas. Nek wajah-wajah melas ngene iki kan kok sing ngeki rezeki kan malah tambah akeh. Lah iya wis wong melas ki memang konggone kokone bayi wajahmu melas yo wis ora apa-apa. Sing penting kan ngrejekeni ngono lho. Kok dipikir susah. Sing penting ngono rezekine ngono lho. Ojo terus dikirani wong melas iki terus don lorati ngono lho, bangga. Wong iki malah welas asih karo awakmu kan ngono dikira rezeki akeh. Iku ora ono wong sing kaya awakmu ngene iki ora ono. Ngene iki jenenge anugerah. Ngono lho. Ojo digawe beban, ojo digawe pikiran sing negatif. Iku anggaplah sebagai kelebihanmu. Ngono ora nyatane yo rezeki kok. Ono ngerti ono kowe ngrewang melas ditambahi daging, tambahi sayur lho. Rezeki ra. Iya. Lah tapi ngonekke aku maca wajah melas ngono iki. Ya biasanya sing ngarani kono iki yo iso wae guyonan, iso wae iku ngarani wong awake dhewe dak ngono wae. Nah yo, ya wis lah. Pikir wong ngono ki. Wong ngene iki wong julid kabeh ngono. Iya, kok kadang ki yo syirik. Ayo wis ayo. Ya, wis. Nyatu sau.